Yo. Was, ayo kere maju palanggan sing hati-hati yo kere. Yo. No. Sing siap siok goyo kere yo. Ayo maju palanggan kene ger ayo maju wong ger. Was. Ayo. Ye a. Yo. Ayo. Was. Ayo ger maju ing palanggan yo ger yo. Ridho mawur pengarane ajurit tetep kaya puntula
Rakata ingkang Rayu Sakti. Ayo ger sing ati-ati maju ing palagan ger. Ridu mawur pengerane tetanggat ya putula ora prandite rakatan ingkang dosa Rayu Sakti. Ayo waspada ger. Ayo. Was. Do. Pos. Do. Wahyu Turangga Muda, Mas. Wahyu Turangga Muda kira. Oh, bagus Mas. Iki ana Dimas, ana Jabrik lan Pugo. Ana regen sing sijine aku durung tepan, Der. Yo. Alon-alon yok ger yok. Do. Ya. La la la. Was. Hop. Was. Do. Goyang kanan, goyang kiri masih bersama Wahyu Turangga Muda. Di kepenane Mas Agus. Kulon kutha Pranyata wosirna
ho yo ha ho ha yo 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 ha ho ha yo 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 yo. Ayo le. Iya, ayo, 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 ayo. Asik, asik, asik. Bersama Wahyu Turaga Muda untuk semua yang hadir pada malam hari matur thank you. It's amazing. Aku bersalah, cinta sendiri.
Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah. Yuk, yuk. La la. Yuk, yuk. La la. Yuk, yuk. Was. Loh. Ayo. Sing hati-hati waspada kengker. Yo. Ayo, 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 ayo. Wahyu Turoko. Yeah. Yeah. Lo lo lo. Yeah. Yo. Ayo. Ayo. Maju kene ger ayo. Wase. Lah, doh. Ayo maju kene ger. Kaya mangene kira kaya mangene Mas. Oh. Hey. Sa. Lo. Hey. Ayo. Mang siji so siji ayo diatur ke. Tegar disusul mbok ugan. Wajalah we mak mok. Ayo Mas Sutris. Yo, jos. Yo. Jroning sepi tengah ratri Gar mbok mugar. trenyo asing katon citra wong manis jebul mung ayang Tekan maison ya.
aja nyusul. Eka. Oh ya, oh ya. Hae, hae. Oh ya, oh ya. Hae, hae. Ya, oh ya. Hae, hae. Ayo Donisa. Hey. Sanisa, hei. Pripun Pak Tris? Ibu Tegari takkan turun yang rumah kaya nyusul gitu lagi. Wih lo, kilo. Hei, Lah, baju iya. ini apa gini? Pink apa gini? Baju pink lo. Orang tega. Hei, ibu pun takkan ngombe obat dan aja nyusul dan turun yang rumah. Lah kok nyusul lo? Apa yang ngemii? Arep ngepik Tegari lo. Sing semangat le, yo, Kar. Ya dibacat kae, Duk. Bocah gulung. Apa kau? Yeay! Yo, hop. Enak deh. Masih bersama Wahyu
ento apa ki Bang? Pripun? Sampai ento apa ki Bang? Iya, iya. Ento apa? Oh. Yo, Ijo. ijo ya lumayan. Ijo. Temene warnane biru biasane. Oh, setelah ini birunya cinta. Wes pokoknya pelandaan loman-loman kabeh. Enje. Oh. Apa kau? Yo. Ayo Mak, goyangane Mak. Jajale. Oh. Pokok ora oleh dadi lho Mak. Oleh legak-legut tapi ora oleh dadi. Hija. Yo. Yeta. Goyang sini jos. Wahyu Turanggomudo. Yo. Tadi aturan wilujeng dalu Pak Gus. Aturan binarak sesarakan kalian Turangga Wahyu Turanggomudo. Ayo. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ya. Yo. Iki penak ki ya. Ayo. Ayo. Yo. Ayo Mas. Yo. Lo. Ayo lo. Mas. Yo. Siji saka siji omong siji saka siji diaturke. Kaya apa ini ya? Ya ger. Dan wah, us lo. Ya. Yo. Sa. Yo. Lah. Yo. Iki lo. Iya. Ayo. Nah. Ayo. Mas. Yo. Oke. Ya iki. Ayo Ledit. Wah. Sing hati-hati Dimas anggone makarya sesarengan kalian Jabri. Ayo. Ayo le, Mas. Ono. ono. Iki lho. Mas. Iya. Iya. Maju Yo. sithik. Iya. Oh. Mundur iki kowe. Lah le Iya. nang diapuk ya. Wah. Waduh. Op. Lo. Yo. Ayo ger. Tuh. Yo.
Yo, yo, yo. Yo, yo. Ayo Mas Sutre. Oh. Lo, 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 lo. Wah, dadalah. Ayo nger maju ing palagan sing ati-ati yo nger yo. Waspada nger. Was. Yo tumandang mak kemprang-kemprang. Ana baang gon lirsi putra. Krodane sang raseksa. Ana baamun mapuntak sarwi lumampah hanya nyegat sang peketan pegatan samulan jiwa sang rumangsa Ya, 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 no. Lo, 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 lo. Kancane ya dikirim. Yo, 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 yo. Wah, iki lo. Bapak wasis matur sembah nuwun ya. Dikembenake ya, Pak. Weh, lah kene jar kene mapan kene. Yo. Wes ya. Weh, nah. Ya, ya, ya. Katuran wilujeng dalu kanca-kanca Tunggul Sari, khususipun Mas Amit dan juga kawan-kawan. Matur sembah nuwun kanca-kanca Nyu Tupa Putra. Untuk malam hari ini juga hadir. Matur sembah nuwun. Rawuh. Wicaharane
Wah, lah, wasnya. Konco Cipta Budaya, Dik Nanta dan juga kawan-kawan. Matur nuwun rawuhipun. Bicarakan Wahyu Turogo Mundo. Ya iki. Yes. Alon-alon bae, Ger. Sing biasane kebak liwat iki. Iki biasane salto bablas ning kono. Alon-alon. Ya. Wis. Bakule es ya munggah iki. Mbok, kanca-kanca yoga pengen beli es iki bakul es munggah. Bakul es munggah. Ayo. Ya. Dibareng. Heeh. Kalem. Eza. Kalem bae.
Ayo. Ya. Terus. Asik. Kita. Yo. Ayo lo Mas. Waduh. Iki lo. La. Wah, yo. Iki lo. Ayo lo. Wus. Muter, yo. Wah, ya kayak ini. Atraksi terbaru nih. Wes, hop. Terus. Awas. Pinggir jeru. Iya, Ki. Ayo. Kono kowe lho. Yo. Awas ceblok. Ya, di sini sapa? Yo. Wah, yo. Wasik. Nah, Ayo. Nah. Terus. Ayo. Bos. Loh. Ayo nger. Waspada nger. Ayo. Wasik. Ayo geng. Bandine bos bandine. Wasik. Aduh. Wis kesel kowe. Ayo, wis ripo. Berapa po? Oh, Valentina. Ayo. Yo. Kok Pinggir, rodok tengah bae. Pas. Wasik. Ayo. Ayo. Yo. Dalah. Ya, pisan kan. Yo. Ya. Dimas lagi lempoh. Dimas lempoh ini. Op. Oh. Lumayan. Yo. Bos. Yo. Ayo. Pas. Ja. Lo. Versine kalem. Yo. Oh. Pas. Hei. Oh, kodok ki lo. Kena prank. Yo. Ya. Yo. Yo. Ya.
Nggih, matur Ya suwun. ngono. Mara. Sawarane. Bayu. Moro. Wah, Nah, yo ngono. Ayo. Telaten nono. Iki becakane wis sepi mesti duwite wong-wong Beh. akeh. Jan mending tak pokoke. Kandhane. Yo. Iki lho Mbak. Nah. Ayo to Mas. Beh, jan padha pinter golek duit. Yo. So, ditelateni engko berpanen. Oh. Mas. Yo, ya. Waduh. Lah dalah.